Buka ibu lagi. Wah, wih, bro. Sintep, siapa? Hah? Wah, wih. Masya Allah. Ya iki rek. Iki nek. Oh, yo jelas wae iki sing masak pohon. Gak ira gak dolan. Amit yo. Oh. Wah, nanti coba sik. Kalau tak wani nyoba enggak cukup. Ya apa ya? Sip yo. Loh, bro. Wah, iki. Yo atuh ambek sing cilik-cilik. Coba yo sak anu lagi tak biji. Kalau pahit tidak? Kalau tidak? Kita kalau pahit? Lagi. Lagi. Ini kaya, bro. Ini kaya. Eh, spesialis Mika.